Ngebleng itu kan suatu kondisi laku poso neng pinggir gunung, neng gon-gon wingit sing sarwa peteng atau di dalam kamar sedalam rentan waktu tertentu, biasanya pitung dina pitung bengi biasane. Lah, itu maksudnya apa, Mas? Lah maksudnya nek pas kon ngebleng Terus ini Mas, setuju bagaimana ketika seorang ini belum pernah belajar spiritual dan ingin menemukan Rasul itu bagaimana? Apakah ada treatment khusus? ya betul. Aku memang sing tak omong itu tadi. Saya tak ngerokok. Soalnya pembahasannya mulai jeru. Ya. Gak usah bahasa Indonesia, ngomong Jawa kabeh kok. Oke, jadi perangkat-perangkat terusnya itu carane tata lakune iki jane akeh Mas. Jadi leluhur awake dhewe iki mbiyen ngenekne tapa brata dan lain sebagainya itu tidak usah adoh-adoh diterjemahkan bahwa itu tuh mistik. Karena ini ngomong sejarah dulu, nek ngomong soal laku, engko mbarai Mangro Tinggal. Mangro Tinggal tuh bingung Mas. Karena wong Jawa itu dulu tidak ketika Majapahit lengser Mas. Ini sejarah terakhir nggih, sampai wong Tuban ku kudu ngerti. Majapahit lengser itu masuk daerah Mataram, Demak Berdiri. Memang laku-laku ke ora dijelasnya secara runtut karena kitabnya sudah banyak sulit yang menerjemahkan dan lenyap. Sebagian dititip ning Bali lah saora-orane dan sebagian ditantu atau di kayak ning gunung-gunung Mas. Lah pada waktu itu mau wonge mbahmu mau ndudui to nek misale oleh simpene kowe kudu poso ngebleng 7 dina temen ditekoni karepe pripun mbah. Wis lah kono dhisik kan mesti ngono, dipunggel ning kono kuwi. Akhirnya terjadi budaya akulturasi dengan adanya apa? Gugon Tuhon. Nah, gugon Tuhan itu akhirnya jadi sugesti yang akhirnya merakyat. Akhirnya dijadikan mistisisme. Terus yang paling parah atau ekstrim itu tahayulisme, Mas. Nek dulu pasca Renaissance itu sing digunakan oleh orang-orang untuk menghancurkan sebuah bangsa itu adalah ketakutan terhadap konsep agama surga neraka. Wis didenteni ning ngono. Tapi nek era fase masuk ning Mataraman ini, sing Mataram baru ini, kowe didenteni urusan demit. Pasti. Engko akhirnya disitulah konotasi lahir dukun itu akhirnya dikonotasikan rendah. Wah, dukun ini ngapusi ngiblis. Sebenarnya dukun ini aslinya praktisi aslinya. Saman kan aslinya kaya bahasanya ya kiai ya pastur sebenarnya. Tapi karena ada fase itu, karena ketika Majapahit lengser kita lemah, bangsa-bangsa ikut jajah Mas, Portugis, Belanda ikut intervensi, bahkan Ottoman, ngerum nek saya Ottoman Empire itu ngerum atau Turki. Akhirnya disinilah saya tidak menyalahkan agama Islam, tidak. Itu memang ada momen, nah kebetulan ada momen ya tinggal kesempatan dong kan gitu loh untuk mengakulturasi kemampuan kita tuh mengakulturasi bangsa kita tuh sebenarnya. Tapi akhirnya hilang. Nah sekarang tak jelaskan bahwa piye to nyapa to wong biyen iki kok enek poso ngebleng enek apa. Nah ini dijelaskan secara runtut dulu ben ora bingung nek ora generasi sekarang ini. Karena ngebleng itu kan suatu kondisi laku poso neng pinggir gunung, neng gon-gon wingit sing sarwa peteng atau di dalam kamar sedalam rentan waktu tertentu, biasanya pitung dina pitung bengi biasane. Lah, itu maksudnya apa, Mas? Lah maksudnya nek pas kon ngebleng kuwi sebenarnya sudah sering tak jelaskan. Tubuh kita tuh memiliki hormon namanya melatonin. Nah, melatonin ini berkaitan dengan hormon merestorasi tubuh. Urusannya kanggo ndandani sel-sel sing rusak. Ini bisa diproduksi hanya di dalam tempat gelap. Makanya ojo langsung dicok molwi nyembah demit. Demit itu ora ana demite awake dhewe iki kejane. Tapi alam itu mengandung energi. Energi ngisor apa dhuwur, yin yang lanang apa wadon. Nek pelanangan ki isine peteng, nek wadon ki isine padang ngono wae sebenarnya. Ning kuwi kanggo kabeh. Kaya dene siwa sing ngrusak ki mang, enek sing njebak, enek sing ngrusak, enek sing ngopeni. Tiga ini di dalam fase alam. Manunggaling kalau bisa harus melakukan tiga ini, Trimurti atau Triloko ini, gitu Mas. Lah, ketika kita ngebleng itu kan terjadi getaran dalam rentan waktu tertentu kan ini enek risetnya. Nah akhirnya tubuh itu memproduksi hormon namanya melatonin dalam kadar sepersekian. Makanya dalam kasanah Islam pun Rasulullah itu menyarankan sunai nek turu bengi kon mateni lampu to. Ben awake seger lah. Sebenarnya disitulah nyapa Mbak Dewi Mbian kok turu sak jam 2 jam seger neng iso mengaktifasi itu tadi. Sebenarnya kuwi rasa angel-angel langsung ngomong sakti. Awake dhewe memang sakti sebenarnya ngono lho. Tapi jangan dikonotasikan bahwa sakti itu pemuja demit. Kuwi salah. Kita itu tidak pernah memberdayakan diri kita menjadi makhluk yang menjadi miniatur Gusti itu dewi. Jagat alit ya nek nyebut Kanjeng Sunan Kalijaga. Kuwi ora pernah karena dikondisikan oleh orang asing agar kita itu lemah.
Ya, karena apa? Ben dijupuk ya apa-apa sing awake diduweni. Gitu loh. Akhirnya kita ketergantungan. Lihat saja apa yang terjadi. Dajjalisme yang terjadi menurut saya itu adalah globalisasi dan geopolitik. Kowe diakali demit sejatine ning ngono kuwi. Senjata biologi, Covid dan lain sing saiki kedadean iku paling berbahaya. Makanya kowe kon poso. Mergo nek kowe ora poso, Mas, kamu rusak. Makanan sekarang tuh Indomaret apapun sudah mengandung inseminasi buatan. Itu udah makanan sintetis semuanya. Gue program gue ini ben umur 30 wis kena diabetes, ngono lah. Itulah kena diabetes. Mergo ora tau poso. Nek wis aku poso tangguh. Nah kelemahan orang sekarang itu gak gelem tirakat tuh gak tangguh. Mbok belajar kebatinannya mau ngerti konsepnya. Tapi ora pernah nglakoni. Akhirnya ya ora awet. Gitu Mas. Nah bagaimana kita mau berkarya kalau kita ndak awet? Itu satu. Nah, itu sing jelas karo. Gitu. Nek wis bar kuwi iso ngebleng kuwi mang. Ya, berarti Anda ngerti bahwa tubuh kita tuh punya hormon namanya melatonin. Makanya Mbah Ben nek bengi wae nyepi, nek awan wae kerja. Dadi aja diwalik, awan salat terus ora iso ngibadah ku nek bengi. Makanya salat tahajud itu ya malam hari. Karena di malam hari itu aktivitas tubuh itu memproduksi hormon namanya melatonin. Nah, melatonin itu berfungsi untuk meningkatkan kepekaan rasa Anda terhadap bahasa alam sekitar. Kuwi nek sampean melatoninnya tinggi, mesti awet. Arep nek firasat apa-apa mesti ngerti. Nek ora enek melatonin nek palsu kuwi mau akon-akon. Wis ngono wae gitu loh. Itu salah satu lakunya. Nah, itu juga bisa dikembangkan dengan teknik sekarang diekstrak. Diekstraknya berarti enek laku-laku meditasi gitu atau yoga ngono ya bahasa keren. Lah sebenarnya kuwi ujungnya sebenarnya apa? Ya emang ngelatih napas itu tadi. Nek kudu konsisten. Karena dengan Anda melatih pernapasan itu di tempat ruang-ruang tertentu, nggon sepi, nggon gelap, itu hormon Anda diproduksi. Hormon yang namanya melatonin. Nah setelah itu Anda memproduksi hormon namanya pinolin, Mas. Nek wis ngebleng di atas 5 hari lah. Nek wis Anda iso meditasi di atas 5 hari, wiritan ngono ning jero kamar, di atas 5 hari itu hormon berikut yang dianu namanya pinolin. Lah pinolin ini hormon yang berfungsi untuk apa? Untuk memasuki dimensi lain. Jadi sampai iso peka dan lain sebagainya itu kan ada pinolin. Banyak ditemukan di ibu hamil. Jadi nek wong zaman biyen nek enek wong metenge dicekli gunting gitu, dicekli ben kuwi ora kaget, engko nek ngerti bangsa ngono kuwi karena tubuhnya sudah mulai memproduksi pinolin. Jadi peka dengan getaran dimensi lain. Karena alam kita ini kan kita percaya alam ini gak ngene iki tok. Alam ini berlapis-lapis dimensinya. Disebut ngarsapada ini berlapis-lapis. Nah, ini ketika pada waktu itu kamu akan tahu, oh, olah rasa. Rasa itu dasarnya di sini. Akhirnya apa? Tepo seliro. Jadi bisa merasakan apa yang dirasakan orang lain. Peka iki wong ki piye to rasane. Dimatne ketok. Bar ki tepo seliro to, bar ki tepo pakerti. Oh ngerti aku iki lungguhku kudu piye. Di dalam dimensi alam seperti ini, ruang waktu seperti ini, di dalam kondisi tempat seperti ini. Itu Anda juga harus utuh. Tidak boleh tidak utuh karena kita digawani bahan karo Gusti, yaitu dinamakan perangkat-perangkat tadi dan bisa diteliti secara ilmiah. Dan nanti nek bar kuwi nek wis manjing 10 dino 10 bengi, itu nek meditasi rutin, Anda bisa memproduksi hormon namanya DMT. Nah, hormon DMT ini hormon sekti. Iki hormonnya kakang kawah di hari-hari ini yang disebut kakang kawah di hari itu hormon DMT menurut saya. Karena hormon DMT itu membantu Anda untuk bisa membuka catatan pengetahuan di dalam diri Anda, di dalam DNA Anda. Ngono kira-kira nek sampean ki percaya konsep nites, reinkarnasi, nanti sampean akan ngerti aku ki jane sapa. Jejeranku sapa ngerti. Jadi aku ki mbiyen kok rasaku ngene, ora tau ning kene tapi kok rasaku pernah ning kene. Lah engko wis sampean ngerti dhewe. Itu ndak perlu diungkap, akan ngerti sendiri. Karena untuk men-tracking masa lalu itu kita harus utuh. Yo nganggo rasa, yo nganggo manuskrip, berarti yo kitab, yo nganggo peninggalan sejarah. Wih kira-kira gitu. Nah, nek dengan DMT ku ngerti. Wow, aku ki mbiyen ki dadi wedhus, saiki tetep dadi wedhus lah. Aja dadi macan ku mesti gak karo-karoan dadi macan mesti oyo-oyoan ngono. Wong kuwi duduk macan kok maksa dadi macan, hidup mesti ndak bahagia. Wong iki wedhus kok dadak maksa dadi macan ngono. Iso mungkin tuku beras sak-sak kok tukumu sak-sak kok tukumu sak pikem kok malah gawe siloko gitu. Itu kira-kira begitu. Nah, nanti munggah kuwi namanya 5-MeO DMT. Iki nek wis langkah 10 dina 10 bengi. Nah, 5-MeO DMT itu hormon nek sampean pengen mlebu ning alam liyep anglayu to emang alam rasa sing antara turu ra turu kuwi alam mlebu ning kamuksan. Lah sing diarani moksa ki matining emosi, matine hasrat dan nafsu, bangkitnya rasa. Lah ketika bangkitnya rasa kuwi memang diarani mati sakjroning urip. Karena si emosi, si perasaan, si hasrat itu sudah hancur lenyap seiring rasa sejati itu urip. Tapi gak kena diarani.
uripmu ayem dhewe ora kena mbok jelasne nang wong. Akhir roh urip ki bane butuhe ngene iki tok. Dadi manut sak mestine. Karena kita itu semesti ki jagat alit, anake semesta, miniaturnya semesta. Nah, sebenarnya Mas, apakah seseorang ini kalau sudah mati muksa ya, itu merupakan atau tanda bahwa orang itu sudah manunggal dengan Gusti? Kira-kira. Nah, karena konsep moksa iki kudu dipecah ya. Moksa iki dianggap wong iki nek diceritakne ning gugon tuhane kan ilang. Maksudnya ilang iki sak ragane gitu karepe nek mati ilang sak ragane gitu. Nah, moksa itu sebenarnya ya tadi tak bilang tadi, karena rasane wis tumbuh, anahatane wis bekerja aktif. Akhirnya nanging mung tresno, urusane mung cinta kepada Tuhan. Jadi si emosi dan hasrat isine hawa nafsu karo perasaan kelangan mang wis lenyap, Mas. Iki sebenarnya moksa. Iki sebenarnya moksa. Moksa sing secara aktif mati sak jroning urip itu tadi. Dan nek sing diceritakne wong kae itu bukan moksa yang Anda anggap sebagai moksa ki ragane kudu diresik ilang. Nek kae jenenge moksa tiwikrama, les ilang lebur sak apa-apane. Nah itu tidak semua orang bisa. Tidak semua orang bisa. Sing jelas kowe sampean kudu iso jumbuh manunggaling karo Gusti dengan berbagai versi. Sing penting Anda iso masuk dengan Gusti itu ngeruwat hawa nafsu. Kuwi kira-kira ngono kuwi. Sekarang gini Mas Tunjung, ciri-ciri orang bahwa kalau sudah manunggaling dengan Gusti dalam kehidupan sehari-hari itu orangnya seperti apa? Kuwi ya angel neh. Mergo kuwi ya angel neh. Nek engko dikategorine sebenarnya tidak bisa. Nek kira-kira mestine eneng. Contohnya Mas, seperti apa? Ya ora milik bondo donya brono. Sak madya sak cukupe. Kira-kira ngono tanda-tandane. Terus seneng ngancani wong. Jadi seneng ngancani wong ya ngrungokne wong, dampingi wong, bisa nrimo. Ning mulai menarik diri dari lingkungan yang bersifat ombyake kahanan atau pepasir rupan. Karena kan tujuane awake dhewe kan catur srama, Mas. Catur srama ki siji kuwi brahmacari. Awake dhewe ki murid, saiki ki murid. Goleki, ya to, goleki kembang wijaya sukma rasa sejati tadi. Murid brahmacari. Dadi pelayan, nglatih nglayani, dadi apik karo wong, tetulung wong, ora oleh ten-ten itu sebenarnya kan brahmacari. Setelah brahmacari, grasta. Sampeyan ki pengen iso ngedukne wiji sejati, nurunke anak turun. Rabi berkeluarga dan lain sebagainya. Ada yang memilih seperti itu atau memilih ngangkat anak ya iso kan ngono karek terserah. Bar kuwi wanaprasta, mengundurkan diri dari kehidupan. Jadi wong Jawa ki runtut. Mengundurkan diri dari pepasir rupan kan lho. Wis mulai rame, wis mungkur, wis mulai dadi pandita. Setelah wanaprasta kuwi mangkene dhewe nek abisukai mang ya manunggal karo iki wis ngilang saka kahanan. Lah saiki sampean tandai dhewe. Karena manunggaling kawula Gusti itu juga ada kadarnya. Mungkin nek kadare sik 60% ya mungkin sing nang kimang tengah-tengah kimang. Nek kadare 40% ya berkeluarga karena dia berlatih manunggal dengan anake, bojone latihan tuh nglayani. Tapi nek wis sing terakhir manunggal iki wis tak anggap mungsa ya wis dhewe. Kudu wani nyengkur bondo donya brana kuwi gitu loh. Bukan berarti ora butuh pangan dan urip. Neng wis ngerti nek memang ora sakabehane memang urip butuh kuwi. Kuwi butuh nalika sik duwe raga. Saiki wis arep dadi begawan wis eruh. Cara srengenge iki arep ndelep umurku sakmene ya wis begawan. Wis sebenarnya itu proses orang Jawa itu jadi diwehi pakem yang sangat runtut perjalanan hidup itu. Nah, sekarang karena dunia itu menjadi global iki sak geleme dhewe. Wis penting urip iki seneng apa gatekne. Wong lah senenge sing piye? Seneng marah seneng kuwi beda kok kan gitu. Itu kira-kira yang penting, Mas. Nah, tapi nek tanda yang paling iso dinyatake tenanan kuwi rasa, Mas. Jadi nek sampean tepung karo wong-wong sing ngene iki ya ngayemi, ya penak, ya sawangane guyon ning kok masuk apa sih masuk kira-kira ngono kuwi. Kira-kirane nek wong sing nemokne kuwi. Mergo nek diurutne tandane ciri-cirine ya angel. Jane ciri-cirine wis pakem. Neng saka wong sing ndelok ki mergo rasane sik butek ya ketoke elek kan ngono to. Mergo kuwi wis butek awake dhewe. Ora wong sing mbok delok kuwi, wong sing mbok delok wis bening ning sing delok ki sik ning jero lampu peteng ya ora ketok. Lah sing delok ki ya wis padha murupe ndek senter ya iso wae ya iki. Neng nek sing sak mestine kuwi ya kuwi mang nganggo rasa. Dadi wong ya ngayemi, ya ngewe manfaat ning sampean. Terus kuwi mang nek ciri-cirine wis mulai nyingkrih saka kahanan. Nanti diarani satriya mungkur. Ya kira-kira ngono kuwi. Nek kira-kira nek jaman saiki ya sawu siji. Cuma nek sing ngajarne konsepnya wis akeh. Karena kawruh ning jaman kali yuga iki diudal, Mas. Mung gurune sing urung medhone saka kayangan kira-kira ngono kuwi urung tuku neh. Itu kira-kira gitu, kira-kira. Ya, Mas, ini ada titipan pertanyaan dari Mas Indra ya. Ya. Baik, terima kasih banyak kesempatannya Mas Tunjung. Saya menyimak dari jarak jauh. Kira-kira saya ingin bertanya begini,
perbedaan wahyu yang diterima oleh Rasulullah, ya, Bung Karno dan Eyang Ronggowarsito, itu kira-kira letak perbedaannya di mana? Dan transformasi wahyu itu dari Sang Pencipta, dari Allah Subhanahu wa taala kepada ketiga sosok itu, kira-kira transformasinya bisa dijelaskan nggak secara ilmiah begitu? Jadi mas apa? Rasulullah, terus Bung Karno, Bung Karno, Ronggowarsito. terus Ronggowarsito. Gini mas, jadi nek ngomong soal ngono ki, kita harus membedah dulu. Alam kita itu ada 7 lapis. Satu diarani alam fisik, rogo. Keloro alam astral. Ya, eterik, ketelu astral. Gitu, kepapat mental. Kelima spiritual, keenem iki kosmik, kepitu nirvanik. Lagi sing diarani Rasulullah munggah ning langit sapitu iki. Nah, bagi orang Jawa, memahami kekuatan langit sapitu itu adalah sifat Tuhan Maha Tujuh. Nah, ini siji apa? Sampeyan kena nyatakne dhewe.